Iki penyanyi mungkin batin di ngarepan. Nyapa? Biasanya ini aku ini alon, wak banteri pol. Batin ini. Mene. Kok roh toh? Bener ngerti no aku kayak gini. Ayolah. Emang kita kocok-kocok beri mau balas dendam karo kowe. Lah nyapa, mau aku lura nyapa-nyapa. Lah rong minggu kok apa ya eneng? Kok nganti rong minggu, maling mau seminggu. Alah aku lepuk kalahnya sing nyaron gue ya, kok mbok tiroke. Ngono ae lo. Kareng, melu ngomong nih. Ah, sekarmu. Es pokok embo urep ono kudon Mozilla.
penak aku Mas arep rono. Awang lagi sibuk kok ya. Iya iya ngerti aku. Ki lho mbake sing anggo anu biru ki ngantuk. Kuwi ngantuk namake sampean lho Mas. Kayane ya. Ijo. Ijo. Maksude kuwi ki rada ngono kuwi lho. Oh, ya. Mleset. Mleset duan. Urip ana kon Mbah nuwun.